Jeneng kula Glali aja lali ali niki sile kula aja padha dilaleke kula mbetana lali hamung ati tansah ndeli yen nganti lara gelo sedih rinten dalu ketok-ketokan kewala nganti yanti besok apa bakal bali yen bali bejo monggo Mbak Emi langgame jenengan Mbah Marto sing miyarsakaken koncokan rompong dipun senggoyo kadang-kadang RSM Audio Sound ugi boten madhaken kadang-kadang Putra Usaha Video Sound ugi katur panjenengan nggih kepareng sawetawis asung pogata kanca rompong
pirang dina ra sliramu saiki bedah. Lah nggih. Niki jamune cocok. Jamumu ki apa? Rumangsaku lagi pirang dina lho ora nyawang sliramu saiki. Ginu. Malah ngene iki ora sah ngopeni ketok Mbak. Iki semoga dadi bojoku tenan. Pripun? Mati ra tak pendem kok. Lah pripun? Ha sakmono ra yo elok banget kok kuwi. Kok ngarepan di banyu keras ngono ya. Cah cilik-cilik anggere liwat jawil. Pripun Mbah Marto? Mbah Kakung. Mbah Marto. Sae. Pejuang 45. Bar niki pripun? Nggih. Oh Sida Mukti. Nggih. Lho iki Oh nggih. punagine ra akeh Nggih, banget. Mbah. Dalem. Kula Maja Sanga, Mbah. Nggih. Anjing. Jemenake. Oh nggih. Mbah, ngapunten Mbah niku nek golek bojo ngoten niku wangel satenane lho, Mbah. Aku arep dikenal karo lanang kok, Mas. Tenan iki anggere piyayi anggere lemu ngono golek nggone angel ya, Mbah. Dadak ngrambang sik kok. Tenang wis tak Sherlock, Mas. Dadak ngrambang sik mesti tak blekutuk lah kuwi lagi golek nggone kuwi. Ayo terus kena. Pilihanku mripat Mbak Eni, pun kepareng katur menika dipun kersakaken Mbah Marto menika pinangka eyangipun pinanganten. Diagung Pak Kesami mbebeli pang beli foto keluarga saking Kang Hamengkugati di dawah wingking mawon sak sampunipun paripurna wis udan. Nggih ampun santun buson riyin amung rawuh. Ya nak. Nggih. Aja lali pawelku
Donono antani pucuk ing tresna balung nangka bebasane among tanasaka ton sliramu wae Aja lali paweling Tos pundi Pak RP paripurna dereng pinanganten nggone